Alhamdulillah. Sayang sayang wong bagus tak sayang sayang awan bengi aku tansah kelingan wong ora bisa turu awan radoyan mangan Untuk Bapak Kasun penanti lali-lali wong
ora bisa yen kaliyan sumpah ing wayah-wahi lahir terus ing ati tresnomu tresno suci mula wong tresno mas aja sulaya wis kadung janji mas aja gawe gelo kabeh mau wis dikerasakno sinaksana Gusti kamu kuwasa yen tak pancen kang mas wis dadi bojoku kudu bisa nyuwargane uripku mulus nerima rumah tangga ben bisa mulya yuk Sugeng dalu Bapak sembah nuwun alhamdulillah banyak rezeki sembah nuwun atuh
Budaya Sekar Jarikan dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Sepeda malih atur donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Yuk. Nggih. Wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gedut. Nenek-nenek saking wong Jawa jroning suku kudu eling lan pasporto bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa ki among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiok Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.